Aku welcome kabeh. Informasi lan layanan analitis karo sampeyan guru markets. Kita miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso video. Disaranake ndeleng saben parameter perusahaan kanthi luwih rinci. Saiki kita bakal bandingake karo sampeyan indikator dasar utama perusahaan Advanced Micro Devices Inc. ticker AMD. Review iki digawe nggunakake data saiki wiwit 1 April 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Advanced Micro Devices kalebu subkategori. Comset, 60 perusahaan njupuk bagian ing asesmen, kang banget wakil. Temokake solusi pungkasan ing pungkasan video iki. Total kanggo perusahaan sing diteliti, 3 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,8 terms. Yen katon banget wiyar, ing pasar saham as ing agregat. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham as minangka 1,9 poin. Marang skor 3 terms kanggo Advanced Micro Devices. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Advanced Micro Devices lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Advanced Micro Devices Inc. nuduhake owah-owahan minus 42,8%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 2,1%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Advanced Micro Devices Inc. punika $166,45 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $3,66,6 miliar. Advanced Micro Devices Inc. nuduhake 4,541% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $57,41 miliar. Kapitalisasi neraca subkategori punika $723 miliar. Advanced Micro Devices nuduhake 7,939%. Kanthi bandingake saham sing dikuasani saka pasar lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Advanced Micro Devices ing subkategori nalika netepake nilai pasar 4,541%. Kapitalisasi neraca punika 7,939%. Iki 75% tambah ing kapitalisasi pasar nuduhake. Taksiran nuduhake perusahaan saka pasar lan nilai buku saka subkategori apik 1 titik. Kewajiban utang perusahaan gunggungipun $29,6 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 4% saka usaha perusahaan. Skor kanggo kewajiban finansial perusahaan, apik banget 2 terms. Imbangan saka rega saham perusahaan kanggo laba 101,5. Kanthi rata-rata ing subkategori 40,7. Iki 60% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo organisasi saka subkategori banget ala minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.641 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $3.014 yuta. Kang 83,7% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 1 titik. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 6,5. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 4,5, yaiku 44% luwih dhuwur tinimbang subkategori. Taksiran rega ijol-ijolan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable minus 0,5 poin.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 25.780 US$ mayuta-yuta. Revenue mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine 47.360 US$ mayuta-yuta. 84% luwih saka saiki. Taksiran pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 1. Wates dodolan punika 6,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 11,1%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 4,7%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat jumlah karyawan ing subkategori punika 2,165%. Sing 110% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Iki nuduhake ora seimbang karo rega ijol-ijolan saiki perusahaan Advanced Micro Devices Inc. paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha pasar kanggo saben pegawai perusahaan padha karo $5.946.000. Dene kanggo subkategori $2.835.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 109,7%. Evaluasi volume modal perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Jumlah bati saben karyawan individu $58,600. Rata-rata kanggo subkategori $69,600. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 16%. Taksiran bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan 0 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $921.000. Ing subkategori $629.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 46%. Prakiraan saka bagian revenue saben karyawan individu saka perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Enggo bareng kanggo advertisement akun kanggo 3,5%, karo rata-rata subkategori 2%. Iki regane saka remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 44% kanggo perusahaan Advanced Micro Devices Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 kurang luwih 37%. Teknis, securities subkategori sing dipetik luwih murah tinimbang perusahaan Advanced Micro Devices. Regane nyoto saka saham perusahaan kira-kira $103. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $147. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 43%. Ayo menyang meja pesenan, kasedio, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi regane saham, lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinet. Adhedhasar asil pambiji sekuritas Advanced Micro Devices Inc. Sistem bantuan guru, markets kaputusan wis digawe. Ojo buka pesenan, amarga video iki ringkesan. Matur nuwun banget kanggo pamirsa sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi lan referensi guru, markets. Sampeyan pancene penonton paling keren.